nagari Medayen ya nagari kang endah Sulistya ing warni sasat gedhe opore jero kang dadi tancepe dhuwur kuncarane ado kang dadi kondange mula datan mukal praja Medayen sasat paran jujukane wong sak donya sinten to ingkang warni nenggih Prabu Abdul Muthalib ora tukang wenang lenggahe dampar kedaton praja Medayen wenang murbolan wenang amisesa tan kantun suwanipun sang Raden Amir Hamzah prajurit Yahmaya denderake wadyabala sak negara Medayen yen katonton suwane para wadya persis kaya samudra nglepi daratan asri ijo tansah kurmatan swarane salamat tansah aku mangga ati langkung runteng tiasira lini wong pinetaira tinon katon datan panon rat Dripandi wusananya wasana yen kagagas agagas kinale sakjroning dangsat kaya sadumuk jembarnya jagat yana tejo lampah waluya yana tejo lampah waluya dudu petenging grana petenging sanjata campur prawara sanjata campur prawara Yai Amir Hamzah sliramu apa wis krungu marang tingkah lakune Prabu Kopa kang tumindak sak wenang-wenang wani nyelewengno bondo upeti lan tumindak sak wiyah-wiyah marang para kawula. Nun dalem sampun mireng kabar kang sumebar napa kang dados tingkahipun Prabu Kopa sajak boten sak mestinipun sinuwun. Mula kang saka iku Yai Amir Hamzah sliramu ndak utus ngupadi papan dununge Prabu Kopa supaya mbalekno wujude upeti sing digawe sak wiyah-wiyah dening Prabu Kopa supaya gelem mlebu ajaran Islam. Aja lali Kakang Umarmaya dalem sinuwun. Ada sinuwun dadak udan barang niki wae sinuwun. Lek untunge lah enten kula niki lek ya tak terang ta sinuwun. Aja katinggalan sira uga melu budhal bareng lawan Yai Amir Hamzah.
Yen ado cedhak ana lamun cedhak adana Purbawasesa ndak pasrana marang sira sekarone. Sendika dawuh sinuwun. Tapi niki angsal jajan apa mboten niki sinuwun? Kula niki kadung sangu gebok kathah lho lek mboten jajan ya eman-eman apa pungten mriki niki. Bayarane niki mengke ditanjakne sinuwun. Lajeng bidal benjang menapa sinuwun? Ora ketang colok lintang sabung ngombor rambatan pundak budal dina sak mangko. Tak balang pangestu Yayamir Hamzalan Sira Umar Moyo. Kacarita nalika semono. Sabda pandhita ratus pisan ngucap dadi datan wolawali pindha Wikresna kang tumetes ing grancang seta. Wus tan kenaning lumeber budhaling wadyabala saka ing medhayin yen tinruju kaya dening anyapu angin.
Sumangkar mundur dening aku ya ingsun macane ngalah ya ingsun macane ngalah oh ya nek sajak kaya ngene sak bendina kelakon dadi wong sugih sak jagat aku ya nanging kaya kurang rasane nek durung bisa nelukno Mekah ya ngono tagak Kakang Pate Jalal leres Kang Dadratur sampeyan sinuwun sak saged-sagedipun gelar jajan supados sampean menika dados ratune tiyang sak jagat. Kelakon dadi wong sugih aku. Ya. Aduh alah. Dadi wong sugih barang. Ha wong sik tas entuk upeti ngene wis anu are utang 200 durung balik sinuwun iki ya apa? Tak rewangi nggawa boneka ngene mbok menawa didol payu asinuwun. Omong apa sliramu? Mboten niki lho lah jenengan purun adbeke damel yogane jenengan tadi jenengan ngoten lho pun 350 kula culne ambak kaya ngeten niki. Oh, kurang ajar. Paman Demang. Dalem sinuwun wonten napa sinuwun? Sliramu ngerti apa gak? Nek dinane iki aku entuk upeti saka Praja Medhayen. Lah, upeti iku mau bakal tak kanggono seneng-seneng sak wadya balaku. Tak gawe keplek kecek dadur remi kiu-kiu Paman Pati. Ya, gak maido. Lek ratune situk iki anjane lek gak disambi karo Ki Ngunaga ya gak sugih anjane temen-temen ya temen. Ya. Niki ajeng ten pundi to, Den? Mangerti ya Paman Demang, dinane sak mangko aku kepingin ngejur-jur Praja Mekah. Sebab wis dadi ilo-ilane wong biyen nek iso ngejur Mekah kelakon dadi ratu sugih, ratu digdaya sak donya. Oh, nggih. Wah, rusak iki, rusak. Lek carane ngeten niki mboten cocok kula niki sinun. Wis, perkara cocok karo gak dinane iki sliramu nderek marang panjenenganku. Bab menawa mengko sliramu entuk sesugih saka aku, mbok menawa donya Branatura tak kekno marang sliramu Paman Demang. Aduh, paling ya mek 10 lek gak 15. Aduh, tiwas nek ngejer lho didum mboten cukup, Den. Ya cukup-cukupno, Man. Ya. Ya bener-bener nek ngono. Wadya bala saka ing Yaman. Wadya bala saka ing Yaman. Kon durung mangan ta rek? Wis tak kei kaya ngono kok sik kurang ae. Ayo bengok sing banter. Hei wadya bala Yaman. Lah nek ngono ketok nyombotno panitia. Ya. Ayo dina sak mangko wadya bala saka ing Yaman. Budhal menyang Praja Mekah. Gempuren Mekah dadekno bumi angus Mekah. Ya.
Kacarita nalika semana budhaling Wadyabala saka nagri Yaman sasat bisa ngobana bumi lapis 7. Suarane bedhil kaya ampuhan, suarane brontong nyebrang-brangan. Nah, hentya Kang Cinarita. Mboten kadhe kang mapaning alun-alun Praja Medhayin. Sang Amir Hamzah ngawe dipati Nayaka Sanga persis kaya samudra nglepi daratan. Jago padha keluro. Wes wayahe para esuk. Kakang Umarmaya, yen awake dhewe mung budhal ijenan tangel lamun bisa nandingi Prabu Kopa Kakang. Lah, napa digawane arek-arek Aden? Ben ketaya newange gak ijenan. Pompong niki wau beto elep isine wong 8 las diseni mek wong 8. Cukup gawe ngampiri kancane, Den. Gak ngotene lho, Den. Nyun sewu ta. Awake dhewe niki ajenge madosi Prabu Kopa. Ten pundi papan dununge Prabu Kopa? Nggih lek ten omah. Lah lek dolen, lho lah niki lho repote. Napa meneh nak niki minggu lho, Den. Sing atos-atos. Iya Kakang. Sajak-sajake dina samangku. Para wadyabala saka Yaman budhal marang Praja Mekah. Kepingin bumi angusna Mekah. Lah mengko dhisik ta, Den. Sampeyan niku ro kabar saking pundi? Lah wong acare nembe niki kok ngerti lek ajeng lorok niku lho saking pundi? Iya Kakang, aku wis di WA karo arek-arek kok Kakang. Ya. Lah iki. Nggih. Gampil, mengke Bapak Wadyabala kula gawane wang sak kata-katae sak akeh-akeh. Wong arek-arek niku lho aja maneh kok entuk bayaran. Lah wong gore entuk baksone lho pun jalan kok, Gus. Iya Kakang Umarmaya. Budhalna Wadyabala sak cukupe mbok menawa ana bobol borote lelakon. Oh, gampang pun, gampil. Arek-arek niku mengke gelem budal. Aja maneh kok bakso. Gedene banyu putih ni lho purun Den pun tau napa jare kula mengke.
Iya ya Kakang enggal budal Wadya Bala Praja Medhayin ya Kakang. Beres, Gus. Ayo rek, mangkat rek. Aja males-malesan.
sajak kandel kang dadi kulitmu ora wedi marang dosane Gusti Allah Ta'ala. Omong apa ya Amir Hamzah? Ngerti apa sliramu bak dosa parat? Mangerti ya? Upeti kang diwenehi saka Praja Medhayi niku kudune digawe sarana pembangunan lan nentremke para wadya kang nandhang kecingkrangan. Ora malah kok pangan sak golonganmu. Dadak melu cawe-cawe lanang-lanang dhewe sliramu. Ayo, dinane iki gelem balekno upeti apa gak? Besok ora, saiki ya ora. Kelakon ketandangan dening aku kecocotan parat. Ayo, maju. Ora bakal mundur sejangkah aku. Ojo meneh wadya balem mesak gelar sepapan. Senadyan bareng rangku kok sewu ora mundur. Ayo, tanding ngono aku Amir Hamzah. Sulame bumi sliramu Amir Hamzah. Ya. Loh. Lah sliramu gak nyawang ta? Sik ana aku lho, Dik. Sik ana aku. Ayo. Iso ngasorno Umar Moyo Sasat iso jaring angin sliramu. Oh, tak kiwok lakon tilik mbamu jajalen le. Ayo, ngaku kalah pon jaluk tak gawe pengewan-ewan sliramu Yo Amir aduh Umar yo. Ampun aku wis ngakoni kaluputanku. Lan aku wis ngaku kalah marang sliramu. Wis ampun aja kok tandangi loro kabeh awakku. Aduh, golekno pijet rek, golekno pijet awakku. Aduh. Ah, nek kaya ngono enggal martobat ing dalang sing bener. Ya iku ajaran agama Islam. Yo Umar. Aku gak esuk gak sore gelem mlebu ajaranmu agama Islam. Pokok ojo kok gawe lara. Yo. Nek ngono dinane iki rungokno. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Gak ono pangeran liya kejaba Gusti Allah Ta'ala kang dadi pangeranku lan Nabi Muhammad iku utusaning Gusti Allah. Allahu Akbar. Wow, luar biasa sekali. Itulah tadi penampilan dari Sanggar Mantra Loka.
kami haturkan kepada Bapak Kepala Bidang Kebudayaan. Kami undang untuk para pemain dari Sanggar Mantra Loka untuk menerima sertifikat. Dan kami undang Bapak Kepala Bidang Kebudayaan untuk maju ke depan, untuk maju di podium. Mungkin para pengrawitnya juga mau ikutan boleh.